Yuk, tidak usah lama-lama. Kita panggilkan Waranggono nih Bagus Budaya. Yuk, ada siapa dia? Novi. Sari. Ada Reva. Reva. Ayo dek. Santesip. Diaturi imbangono katresnanmu. Ya mbak ya, diaturi imbangono katresnanmu. Masih bersama Bagus Budaya Campur Sari. Kerja bareng Aksi Denis. Aksi Denis, selamat bertugas. Kait mau lali nyebut aku. Ayo. Sone iki mau apa jenengane mbok? Sone Asolole. Oh enak ya mbak ya. Gayeng loh mas. Iya.
Yuk, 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 yuk. Ai, ha, ai, ha, ai, ha, ai. Yuk, yuk, yuk. Hei, ha. Iya, iyo. Iya, iyo. Yuk, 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 yuk. Hei, hei. Aku mongko kang Iya. katresnaku bebasan tan bisa tenangku janjak Yuk, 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 yuk. Jas, jas. Yuk, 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 yuk. Aku ngerti Resa iki. Resa iki bar entuk vitamin. Koyok ora reti Resa. Di akhir bar malam Jumat mesti terus. Iya. Sumangga. Ada aksi dari selamat bertugas matur sembah nuwun. Dibantu sound system Asolole audio. Padang rasane ati kang
Sari. Oh enake lho Mbak ya. Enak lho Mas. Sampun nggih Mas Dian nggih, diaturi ayang-ayang nggih. Heeh. Iki lagu terakhir, heeh. Pungkasan saking Bagus Budaya, heeh. Wonten napa Mbak pamundhutane? Oh, diaturi Liwung, sumangga lagu terakhir. Nak wonten anggenipun klenta-klentu anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangapunten. Heeh. Wabarakatuh. Gosek. Wong nyanyi urung kok. Alah ya Allah. Yuk sumangga Bagus Budaya campur sari. Tembang pamungkas Liwung. Sumangga. Ayo aja arisan yuk. Yuk yuk. Wah ayo Duk Novi. Iki ya Duk Gomi Kiki, entek suaranem.